mulai dulu itu gitu. Wong dolim nggih ngoten nggih kancanan wong maling kados gus-gus sing ngancani preman-preman nggih kathah. Nak menawa dadi tobaté. Kan kata to gus-gus gede Jawa Timur yen ora ngancani wong nakal-nakal to, ora ngancani wong apik. Nak menawa dadi tobaté wong nakal, piye wae ku ya umate Nabi sing perlu diselametno. Tapi ya ana istihad sing anti. Engko kuwatir sing soleh dadi nakal. Kan potensinya sama kan? Nak sing nakal dadi soleh berarti perjuangan. Tapi nak sing soleh dadi nakal musibah kan? Tapi kan sama-sama mungkin. Langkah channel TV. Nah, barang mungkin ora ana hukume, nafsi-nafsi ya terserah masing-masing. Mulane al halalu bayyinun wal harami napa bayyin. Mesti ana wa bainahuma umurun mustabiat. Karena sama-sama mirip-mirip. Lan riyen kados zaman Gus Mek sing cocok yo akeh. Piye wae jasane beliau nobatno wong nakal yo akeh. Sing ora cocok yo akeh. Karena masalah istihad itu mirip-mirip. Kiai para pejabat sing setuju yo akeh. Mergo nak menawa pejabat dadi apik sing ra setuju mergo kasut terantuk ya akeh. Nah ya semacam ya padha miripe. Misale kabeh kiai ra ngancani pejabat terus nak pejabat di prosesi acara ra ono sing ndonga, ora ono sing qiraah. Mergo kiyaine mau marek, sing marek sinden mbek penyanyi dangdut. Lah kok kiyaine bengok-bengok acara kok ora ngundang kiai. Dadi undang ra gelem. Angel ngadepi wong saleh iku repot. Ora usah fatwa pun tambah meneng mawon. Lho iya misale kabeh kiai ra gelem parek pejabat terus pejabat ada acarane opo jajal? Langkah channel TV. Dangdutan. Lah nek parek ya parek subat tenan ya akoni. Dhuwit sing disangokno kowe mbok dhuwit konti ya ora ero. Lah nek misale kowe kiai apik tenan ya teko ae ngisi pengajian nang kok nek disangoni kirawan subat sedekah ber to. Bolak-balik sing mari iki bingung kan medhit karep bentuk tapi ra subat. Lah ya mulai bingung kowe. Lah nek yakin subat ya bar entuk sedekah nak ber to. Misale kowe iman, terus ana kabeh gak didik blas Gus wis 2,5%. Nak subate kakean ya selawe napa? Persen. Niku pun maksimal cara Nabi sulus sepertiga. Niku pun seneng bojone sampean misale disangoni 1 juta sedekah 250 tak iki disangoni pira Pak? Sing halal 750 ya iki wis bar. Aja muni 1 juta kok bojom nyanyi. 250 250 endi? Lah kula bolak-balik ngoten. Bolak-balik kula disangoni pejabat ngoten ketemu teng dalan. Gus kula pengen bayar kafarah Gus nyangoni jenengan 1 juta. Niki nak misale dhuwit subat ya men halal tak akan jenengan. Iya tapi tak ana wong nah. Ben sing mlebu neraka ora aku. Langkah channel TV. Niku nak sing kiai-kiai sing kanca akrab kula biasa crito. Lho kok dhuwit pejabat mesti haram ya ora mesti, sing halal ya akeh. Sing haram ya, sing halal ya akeh, sing haram ya akeh. Kowe muni haram kabeh ya keliru.